Dijane kula Kakang Durna, penyakit ora patut jebul maling iki mboten petha niku ta wujude. Ampun sok ngilani kali sak sami-sami. Ya mungguing kula lan panjenengan menika nyacat karo dhewe nyatane Sembadra senenge ora jamak coba. Nalpa sampean nganggep bagus nyatane Sembadra karo sampean ora seneng upamane. Ini mboten perlu ngendika ngaten ming kali dirembug sing apik-apik supaya dhewe gelem lunga saka Taman Keputren. Sembadra, kula pamani. Sapa kuwi? Menika calon ingkang putra gentosipun Pangeran Janaka Kang Mas Resi Durawacana. Nah, jenenge meh padha karo aku. Panalingane ora lumacaring latri cinandhak risang terus cimena kapisanan tinigas janggan nira Kakang Durna, penyakit ora patut jebul maling iki mboten petha niku ta wujude. Ampun sok ngilani kali sak sami-sami. Ya mungguing kula lan panjenengan menika nyacat karo dhewe nyatane Sembadra senenge ora jamak coba. Nalpa sampean nganggep bagus nyatane Sembadra karo sampean ora seneng upamane. Ini mboten perlu ngendika ngaten ming kali dirembug sing apik-apik supaya dhewe gelem lunga saka Taman Keputren. Sembadra, kula pamani. Sapa kuwi? Menika calon ingkang putra gentosipun Pangeran Janaka Kang Mas Resi Durawacana. Nah, jenenge meh padha karo aku. Mak ditiru jenengku. Anjang mau anggar juara cok ditiru. Wong goblok raja mak kok juara. Jenengmu Durawacana? Iya dasar nyoto kowe sapa? Durna. Dure padha ning kowe wacana aku no. Ngono nguri patih senggone ya. Kena tak pringgake becik kowe semingkira saka kene aja gatel mripatku ha. Lho apa sebabe kok dadi kowe nundung karo aku? Aku tekan kene ingkang kagungan kersa nimbali aku diajeng karo Sembadra. Kowe kuwi rak wong Astina ora duwe wewenang nundung karo aku yen pancen perlu Koko Prabu Ndrawati dadi tindak mrene. Supaya bisa ngendikane marang aku aja Pandhita Durna. Sembadra, kula paman kuwi sing ngajari kowe? Mboten. Iya pancen leresipun mekaten yen panjenengan badhe kagungan kersa nundung dumateng Kang Mas menika klentho. Aku tekan ora nundung, nyekel ngono, nyekel maling ngono. Lah ingkang ical menapa? Hah? Ingkang ical menapa? Nyolong kowe ngono. Wong kula mboten kesah-kesah kok dipun colong dos pundi pamit kula dipun beto kesah menika naminipun kelangan Sembadra. Lah wong ora lunga-lunga kok dicolong menika mboten nami nyolong ning ngimbuhi. Ayo kena. Bungae sing ngimbuhi. Kudu semingkir saka kene. Kepiye diajeng?
Yen mekaten panjenenganipun boten perlu ajri Kangmas kula trita tata-tata. Dir menika sanes tiyang Durawati tok lilani yen aku kudu wani mekaten mundur tak tandingane. Kepapa keprangguling ayuda mulat risang bawatnya bentar. Risang suranggong koromang sanyaronang gono. Pandita Duru, apa? Kowe bakal nyekel karaku semingkir saka ing taman kene aku manut. Yen pancen cilik wis iso ngalake aku gedhe bisa mateni aku. Lah kalah. Kowe nantang karo si Kumba Suyana kowe. Kumba Suyana kuwi tak kandhani pendhita sing dodeng berjarapure. Tandingku sing bisa timbang karo Resi Mujiyana. Komeng kowe kok nantang karo aku. Yen pancen bojo maju mbuka siji grubutan wong iso keperantaran aku penyakit.